menapa Bagong menika tasih panakawanipun para Pandhawa. Mila dinten samangke kula aturi animbali menapa wigatosipun dene Bagong sowan wonten Sapadha Yayi Prabu. Mestinipun wonten wigatos dene ngatasipun namung sak derajatipun panakawan kraya-raya sowan dhateng Garing Amarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula diandangu dhateng sowanipun Bagong. Inggih, Yayi, kula semanggaken. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu sawise asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe. Panakawan Bagong raharja sowanmu Panakawan Nonamit pasang Kalimantabe tinebena nyeladune dumawahi awang towang sinuwun linepana ing tulak manuk. Keparang kula ngaturaken sembah. Sing langsung alon-alon aja kesusu-susu. Anu wae. Sumung kemeng pangabekti kula konjo ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana. Kula cancang pucaking remi. Bagong, Nun, nek ora iso basa iki rasah basa. Kula cancang pucaking weni. Wo weni to? Weni. Ora remi, ora. Ngerti kula cancang pucaking remi dumawahing kiyu-kiyu. Ora kena kuwi. Nggih, nggih. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang. Ha. Rumeketing Werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep. Kula nun sampun boten kirang prayogi. Sapa ingkang dadi kancamu Bagong? Kula piyambakan mawon sinuwun kula niku cah kendel. Iya. Nggih. Prayoga nunggunmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula biyanten sampun Prabu. Iya, Bang. Nggih. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu. Pengetunipun sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna Wilujeng. Bekti kula konjo sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Niki nang aja kurang ajar lho. Terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngoten lho. Panjenengan niku lek ngendika renyah. Carane krupuk niku bar dintas. Kula ya kudu renyah, ya kudu ngimbangi karo sing nimbali. Iya, Bagong, iya. Lho. Anu nggih. Penak nggonmu lungguh, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Sakarepmu, Bagong. Ha nggih wis ngonten mawon malah penak. Bagong. Padha rarja sapraptamu, Bagong. Pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kala Ndara. Yo prayoga nunggunmu ngadhep. Kula ngaturaken sembah. Tak tampa pangestuku tampanana. Ayo nek iso dirokno gedene suarane Werkudara. Bagong. Nung. Biasa mawon ah. Ha sampean gedhe tenan suarane. Sampeyan iku ora asik gedhe ora mung suarane. Iya, prayogakno. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Bagong. Nggih. Kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel? Iya, akeh kewajiban kasatriyan, Bagong. Wah, jan wis mendring kula macet. Sampeyan mboten rawuh niku anggere ditekani mung kula tinggal ndelik. Iya. Panakawan Bagong padha rarja. Panakawan Bagong padha rarja. Pengetunipun Ndara Kembar, Ndara Nekula Sedewa Wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya, Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula dadaken jimat paripe. Ki Lurah Bagong sami Wilujeng. Weh lah. Siti. Inggih. Selamat tekaku, kowe selamat to sehat to kowe dadi abdi Ngamarta. Pangestunipun sehat. Syukur.
Adimu sing lemu iki jenenge sapa kowe? Kula pun Bandriyah. Heeh, lali aku. Kowe ya sehat to Bandriyah? Pangestunipun wilujeng Mas Bagong. Wah, jantangku mboten kepanggih. Ah iya ya. Karang aku ya arang-arane negara Ngamarta. Nggih. Nomormu ijek ajek to? Tasih ajek. Heeh, kok tak kirimi gambar meneh ya. Ya. Nggih. Sing asik. Oh, beres. Aja kuwatir pokoke. Senengane kok kaya ngono lho adik iki. Ora apa-apa kuwi sampeyan. Ponokawan Bagong. Kula wonten dawuh sinuwun. Apa sebabe dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan maragake matur marang panjenengan ingsun Ponokawan Bagong. Sampun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengake. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol Binunteling Ron Kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjuk sapa paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo, Bagong? Ing angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kyai Semar Badranaya. Mengkono Bagong. Nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngeten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Najan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lahir pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya, Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa, bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa ngresula, dadi abdi sing tuwajo dhateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar. Mengkono Bagong. Mekaten nggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat nggih. Kuwi tembung apa, Bagong? Waduh, niki tembung modern. Sampeyan sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, menyang endi? Teng Sentrong. Mboten medal 7 dinten. Kalih simbok. Tapa kok wong loro? Mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngoten niku. Tapa karo simbok 7, Mbah. Bareng metu saking Sentrong, bapak niku terus pucet cahayane. Merga entuk sasmitaning dewa sing sajake Mutawatiri. Terus telung dina bapak mboten kersa dar, mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk Gareng, ora nyeluk Petruk sing diceluk kok aku? Aku lagi ora percaya karo Gareng karo Petruk. Bapak ngoten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo Gareng karo Petruk? Soale Gareng karo Petruk lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo Gareng karo Petruk. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, sendika. Ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning Sentrong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya Ngutawatiri le. Ngutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbah pirang dina saka saiki, mbah pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ketaman pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak. Tenan aku ora goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah, Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak.
Ngamarta ki sing ngomong bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem ki bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe bapak. Iki ambeke daturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandet kula. Aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi sranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? 1. Sik, catetane meneng kene. 1 tumbak Karawelang, 2 payung mata, payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan pustaka jamus kelima sada pustaka jaminan utang jamus kelima sada niku telu-telune kudu tekan Karangkadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongani srana pusaka 3 niku Pandhawa iso uwas saka bebaya pegebluk. Neng piye karep omong apa? Niku lho, ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya mboten apa-apa wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Purkudara, Iye. piye Dimas? Ana kanan kaya ngene. Ora sandadak walang ati. Pusaka 3 wenehna Bagong. Ben digawa Bagong ning Karangkadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ketaman pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng bae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna Kula cundhuk kaliyan panjenenganipun Kakang Mas Jodipati. kembar piye? Iya kula nderek Kang Prabu. Inggih, Kang Prabu kula nderek. Bagong, Dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet saknyet kok. Kadangkala bapak niku ya sok ora mandi ning kadangkala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Kalih omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu. Senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Aku lho ora apal ya, nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon niku ketoke Bathara Ismanta. Sapa? Ismanta. Jaidan Ismaya. Ismaya. Kok Ismanta? Ismanta iki bakul dawet e. Ismaya, ketoke sing ngendika wong rada halus kok suarane. Nek bapak niku rak pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada halus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak. Ning sing ngenjingi bapak, sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya, Bagong. Nggih, mula monggo nek aja dipareke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nuwun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka 3 menika kala wau, tumrap kula kedadipun petang. Liripun kados pundi? Nuwun sewu.
Nadyan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa, nanging nuwun sewu Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedurungan ina lali salah hapes lawan mati. Kuwatir sing manah kula. Menawi menapa ingin dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka 3 negaring Amarta. Anggenipun semados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi nggayuh derajat ingkang langkung inggil menika saged ugi kelampahan. Ampun nuwun sewu mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar, namun nuwun sewu naminipun titah menika kedunungan lali, kedunungan supe tuwin kedunungan lepat mila kedang atos-atos. Menawi ngantos pusaka 3 menika luar saking para Pandhawa, pusaka 3 menika mangke dipun beto Semar kekiyatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa. Semar saya gadhahi panguwasa, Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan. Menika ingkang kula ajri Yai Prabu. Nuwun sewu kok ana swara rapenak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburi kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoki kata-kata iki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki genan Ndara Werkudara. Gus. Ngawur. Oh ya utuh. Ndara Janawa. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng ngiyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo nalar sing ganep. Ing atase derajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ingkang bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka 3. Ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya, lah kok dadi kongkonan kowe. Mongko kowe iki mung batur, kowe mung gedibal 17, kowe iki mung panakawan. Nek nganti tumpangsa nggonmu mboyong pusaka 3 iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta? Mula kang saka kuwi perkara iki dipetung dhisik, aja kesusu Bagong, aja kesusu. Aku ora ngarani ento Semar kuwi ndek gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru, sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemurwing dat. Mula kudu ngati-ati. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung panyakra bawa nanging rak durung sak tenane to. Rasaku kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka 3. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka 3, kepengin luwih saka derajat batur. Ngono wae rasa dadak tak obong-obongke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek kene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar iki momong Pandhawa pirang puluh taun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa.
Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka 3 tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur ora urusan. Wong nesuwi bebas. Wong edane bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora asal dadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus nyajiman liwat ora. Nek Semar ki tak omong ya. Ae titi sing Sanghyang Bathara Ismaya, mbiyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titak kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kuwi ora basa kowe. Nesu masok basa. Nesu kok basa ki wadgu. Punten dalem sewu ngono. Kula tak medal Jawi. Kula nek sampean wani kula tak bali teng Karang Kadempel. Nek sampean wani tenan karo Semar, tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Ning nek mengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Kula wis ora piye-piye pokoke. Pacarian putra lamun kawekasan Yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda kena aku mulih omong bapak tenan Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok sinuwun Darawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat bangkat srana kenggonan pusaka 3. Walah, alah bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki ket biyen. Ya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbah aku pokoke iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Ning nek ora tak laporke, ha Kresna arep bungahe. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku iki dalam suasana berdiri di persimpangan yang bersama-sama sulit. Jan wis ning menah luweh. Kowe entek obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman wae, Pak. Lho. Kowe dipaido karo Sinuwun Darawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungna karo Sinuwun Kresna wae, Pak. Ngandel ora. Tukang pukule wis teko iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Saki. Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, Kuwi arep endi? ajeng wangsul. Bali endi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Darawati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka 3 ora kelakon merga dialang-alangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger.
Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali Tak jotosi. ngandel ora. Wis Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Wus. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kok ya dikethaki. Rumah saku kok repot temen to iki aku. Wes dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Merga kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ke Taman Pegebluk terus nyilih pusaka 3. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Lah niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula dulake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasane ndi-ndi. Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ayo. Mula kula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampungke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Sencaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep anggo menang apa? Sampean duwe godhong wesi kuning, kula blas ora ndek pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Nek gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Sencaki. Ora kowe lah wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Sencaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampean iku baparibasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Cakri yen to menang napa? Mang gagas to. Cebol gaya wulan wutang etung lintang ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampean durene glundungi wedi memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Bajigur tenan. Wis ora prayitna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulai kula ajeng mulai rasa mulai kula ajeng mulai dies. Kok tegel ya kataku. Asem mok metuke capek ndasku. Wah, lah ngono pancen wis. Wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti ki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung ning sega. Ora bakal iso ilang mung gari ngemplok. Mesti tekan ning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karang Kadempel dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Dono ketemu Linmas, mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kono aku bloko.
Kula ajeng wadul Semar. Wadul bapakmu dies. Bagi tangane saya gede. Modar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Karo ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk Segara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang payung Tunggul Naga pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipenging kali Ndara Kresna ati kula lara bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. Oh, terus ambaran niku kula nesu, kula terus bali metu niki ajeng mulane niku cegat Ndara Sencaki. Lho, Paman Sencaki. Anu nggih. Ngopo Paman Sencaki? Nyegat kula ra entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus diantel sirah kula. Dies ngoten. Ah, semok. Ora siap kula. Lho, nek siap wani po? Ah, ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wis ora-orane iso ngampet lara to ya. Terus piye? Lah terus sampean mriki aja napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk dawuh bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Iki tak tonyo lho malah ora basa. Anu bapake sampean sinten e? Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara ngendika pripun? Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara, ngono. Ndara Werkudara ngendika ngono? Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti alambe ati kula. Lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika Sencaki nika mang jotosi. Kose. Nek aku jotosi majelis niki aku wani. Ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus kowe maju meneh. Papakno majelis niki. Kowe iki ora edan to? Lho. Kok malah ngono edan. Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathuk. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sirah kula jeblas kene mabrek. Kula madhep mriko diantel cengal kula dis. Kula niku wong ajeng mlayu karo maju meneh samane pripun to? Seto matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya, wis genah. Terus lek ngewangi piye? Nek kula tekan iki wis mati. Piye ya? Iki nek dinggo nek omong ki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wih. Wah, arep seneng karo bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora, ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngardingke kowe, ha ta? Ora iya wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri dengkul melocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, pate ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane ngamot ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Saniki? Iya. Metu pundi? Metu cangkem? Ora sedeng. Metu pundi? Metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba niki. Nek rada jenes lho, Gus. Wegah aku, kowe ngamot ambegan. Ngesane iki? Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek aku wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong digdaya. Mbah! Slamodar. Lek ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali dilali tan bisa lali. Ayo guys.
Wis gawe. Ing tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ana risang. Ngeling ana risang Satya Wiratama. Oh. Wis, Kong. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut e. Mpun mlebu? Wis. Lho, wedan. Teng awakku lho. Heeh. Ora mbrenjel ya. Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya. Nek ming kowe diantem Mak Trisni iki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Ngopo? Ndasku ajeblaske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Sayo. Sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wonten kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwihan liyane napa nih? Keluwihan liyane napa? Keluwihan liyane sakarmu karo ngopo-ngopo iso. Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan asem kok. Wah, wis gleleng tenan iki. Wah, ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ra ono gendrenge. Wah, ngandel ora. Waduh, wah. Aku nek ora duculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wah, bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Wis waduh, edan gejlike pirang-pirang. Nek medhun pripun iki? Ya mikari medhun ngono wae niat ati medhun. Oh nggih. Dun. Landing. Ya. Wah, guys iki nek kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane Ngamet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. weh. Nek gejeglok. Ayo tratapan e. Ndarantosena iki sok ngapusi. Ku nek gletak duok ngono ra ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh, lah tenan e. Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang iki. Wae lah, waduh telone gede-gede tenan iki. Ya apik aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen ning jron bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja mesake among-tamong kisma. Yang. Wah, bajigur nabak sapi teng. Neranise wis. Weh lah, wis sarean iki kuburan. Ketok iki. Wo lho, iki kok madhep ngetan. Wedi ya ben omong-omongan karo jejere. Nek tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah, ana sing sik wuto iki. Wedok. Kumpung meneng wae. Mau rapek. Judul lah. Iya, mabur.
medhun meneh. Ambles bumi. Jedul meneh. Ampun. Benar tak tanjake pokoke. Ora kowe arep maju perang ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae ta. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mudhar kowe tiba. Aja, darah antasna. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medhun, guys. Gek dirampunge pakaryane. Ayo. Amo Suramarata Jamrata bagian padha-padha. Sentyaki kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Lamun mangsa prawira diktaya. Prawira diktaya. Ngomong Ronanggono magawe gelari rawang bang. Mlebu lalatan Karang Kadempel ana satriya kanthet ngeyayat dringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa dep. Sapa kowe? Takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar para nyata. Balik kowe sapa? Kekeseting Sang Prabu Gendra Suropati. Aku tumenggung Sumbang Suradikja, tumenggung Sumbang Suradikja. Ya. Sing mburi sapa? Takon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna. Kakang Mas Janaka wonten mriki. Iya, Setyaki. Wis penake aku tak ngaso. Ae wedi nek konangan. Mboten niku wau Bagong. Caidan ora. Aku Bagong, ngapa? Ayo. Takon ngapa kowe? Oh, Bagong. Heeh, dasar para nyata. Pangkatmu apa? Lho, RT. Omong RT kok gleleng ora? Weh, gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi? Aja sok nyepelekke terus. Sapa kowe? Sumbang Suradikja. Sumbang Suradikja, ora nyumbang ora apa-apa. Sing mburi dhewe sapa? Petruk, kakangne Bagong. Anake Semar nomor 2. Oh lah keterangane pancen Prabu Gendra Suropati nggawa prajurit akeh, Gong. Oh, ora usah wedi lho, toto. Ndara Sencake dibantu. Ora usah mbok bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala. Saka pagralun kelakon ora usah dadak mbok bantu. Weh, ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kadempel. Nek nganti bumi wutah getih kula nggo jag-jagan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya, Tru. Ya saora-orane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki sedaya iki, Tru. Dhewe golek sing elek-elekan wae. Oh, sing elek-elekan sing kira-kira ringkih, gecek ndase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono. Heeh. Wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampurna. Napa niku Bathara kono? Ora. Kok sampurna? Sampurnake tegese tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagokan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon Ratu Gusti Mukinen gawe geger Karang Kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Wah. Babu. Wani karo sing tawedene apamu. Ora minggas karo tebak danamu kene marganing patimu. Maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu parat.
Aduh. Sapa? Para Kudara. Kowe sapa? Kunjara Yaksa Patih Pagralun. Ayo. Ndi Semar Badranaya? Boyomen. Sirnakna Werkudara. Ah jebol jajawan. Wah. Mati kowe. Woi. Hut. Wah. Aduh. Gong, Rene otak nih dolanan. Apa tak terus Rene yo? Iya. Maksudnya? Nyanyi Sopo? Ngowe. Aku piye? Nyanyimu. Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu. Oh, jeneng. Mau jeneng. Petro. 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 Nyanyi. Ngomong apa ta, Tru? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemene wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong bareng kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Tru? Wo. Aku yo ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi. Aku Bagong. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Nyomet. Ini nomor 4. Nomor 4. Telu. Naman telu. Ada apa kowe? Kowe ngomong kamu ora cetha apa e?
Wo, bolongane irung keciliken, Nduk. Kowe sapa? Anakku. Numenggung. Anik mah. Hah? Numenggung anik mah. Sapa itu? Tulis. Nyempatnya. Tumenggung Panigas Rikma. Walah, tukang cukur to kowe. Nganyun nak matos. Tukang nak matos. Numenggung lah tukang cukur nak matos. Iki miso-miso to Pak De radong. Dadi adera lara ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngene. Heeh. Wah, setane. Oh, le nesu keri kowe ora. Ha, amat banyak ya. Aja wadur ae. Nek mati mana tampa ora apa ya. Tulis kok banget. Nek ngomong kok banyak tulis kok banget ngendake lemah. Aku radong Nyemar. Heeh, Semar piye? Mohon langane. Incung iki. Lek lincung. Nek lincung panganan. Aku dong nek iki dong aku. Lek lincung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong iki paham lho ta. Semangat dengan ini pondok tangane lincung cikile. Ayo Prabu ngindranya namanya. Sapa? Prabu ngindranya namanya. Maksudnya bapakku arep tok krincung tangane tok bondo, bondo tangane tok krincung sire tok aturke Prabu Ngendranyana Gendra Suropati Ngendranyana. Aku entuk pepunga. Mundur. Ora level. Ora level. Nya. Aku nemu ngomong ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja kusik. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyake apa? Aku aja dimecake. Iki kulino minut, kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Ani ora manye marano. Nyanyi ora gelem mundur. Ora kon tinjung akhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejem. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Mumet. Buan modar mbok men. Heeh. Sarike apik itu. Heeh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati ki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Prada Mas Tumenggung e. Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ya. Iki dosa lho kok ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng. Mbangane ra ganti. Jitemene. Mayan iki rada larang. Mbangane krokodil. Wedan garek iki ketegelen nek kuwi. Wedan ngene kaya ngono iki to. Ha wis mati ora krasa. Lho, mbakune mawut-mawut kok. Tak kukup kowe polintingen. Moh. Yo kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disumet. Durung semat nyerot wis makbut ngono wis. Tekan cangkemmu. Ayo, Amo Suramarata, Jayamarata ingkang yen padha.
Mati kula, Mbah. Piye? Jebul Karang Kadempel sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya pepethingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati, apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek nang Setyaki iki mesti nang Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut. Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jojohi tumbak mboten kenging, dheke nyaut godho, tumbak disendal munggah, godho tibak kiteng sirah kula. Sumrepet mboten weruh dalan, pindha ninggen cengel nganti jengklit tutuk dada kula bres. Kula teng mriko suwe ora iso ambegan. Mundur. Nggih. Dudu tandingmu Setyaki. Wah, Kae Senopati Digdaya pengpengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Setyaki. Setyaki iki mbiyen jaman semono iki jaman aku ijek enom iki gayenge nek ming gelut karo aku. Setyaki niku. Domongi Wah. Pejah kula, Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinanggih kalian satriya gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun so nyawang tuane sing bagus semangate. Oh, inggih. Nek mboten kula sing ndongani Karang Kadempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu. Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kadempel. Bakal gedhe gancane saka Sinuwun Prabu Gendraswarapati. Ngedian nganggo suluk barang. Tansah marep pamoring sukma. Sinukmaya winah iya ing sepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju ora apa isih ana komanan mungsuh, Mbah. Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Kowe iki wis tak penging dadi prajurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi prajurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika prajurit, kula menika nadyan kados mengaten menika jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Ngono inggih. Wong suwe sapa, Mbah? Wong-wong Karang Kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun, ya ampun. Amok Suramarata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Iki prajurit saka Pageralon, Mbah. Nisih, Mbah. Semingkir, Mbah, aku jelan ndelok rupamu, Mbah, semingkir. Sambrong gelap modar. Kene sing ngopani bendina kok anggere weruh wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia. Amuk Suramarata Jaya Marata candhak tak iwel-iwel dadi apa kowe legane atimu. Wiladalah ora pangling Bagong Sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho kese. Aku ki patih kowe mingkire kok ora basa karo aku. Mengarep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene ra mengarep nyekel aku to? Mengarep nyekel Petruk to? Ha ya ketara kowe ngetake para Sata Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Ora ana perlune.
Arep kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora buta basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wis biyen. Kan biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya meng aku ngajeni karo kowe. Ana wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting Patih karo kawula cilik. Aku anane wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip sing dinteni apa ta ni? Wong urip sing dinteni modar. Ku meng kari antri, tak omongi. Meng kari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi pati urip ro menungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip, Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira kuwi kira aku ora ngerti. Isa uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning isa uga bengi iki Sengkuni potol ndase. Kuwi ya dadi kersane sing gawe urip. Ngono, ora usah kowe ngomong aja medang Bagong. Aku iki duka tok wedang. Piye ladalah? Ora ladalah iki serius. Tru, hati-hati lho. Ya. Padha-padha le loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine kuwi sapa, Tru? Sapa ya gong iki ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Kudu Kartomarma iki brengose ora kaya ngono kuwi. Wis citraksi dengkulmu. Kudu citraksi kuwi. Weh domongi kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Oh berarti Tirtanata. Walah. Udu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Kurawa arang-arang metu kuwi. Sapa wae, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah, Jetayu, Surtayu. Tak ngerti to, burung. Anyaran iki. Heeh. Wis ora masalah, ora tau tepung kok kon molo tak polone. Yen ngono kowe wani karo para sata Kurawa, sing tak wedeni apamu? Dibantangane Surtayu, pecah sirahmu. Maju le. Aku tak ngaso. Dibantangane Petruk, ambyar le. Maju, Truk. Aku tak golek es teh. Oh, pancen badut ora. Petruk ora gelem masrahke bongkoan marang para sata Kurawa iki marganing patimu. Mang maju mriki Ndara Surtayu, nek ajeng kewirangan mungsuh Panakawan Petruk. Najan dedeg piadeg ora sepiro wae sapa ngaku wae. Iki apa iki? Uang ya, masak keong. Uang. Brengosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye? Gak ngerti, gak milenial babal blas. Sapa Mas? Sentiaki. Sentiaki, ya ampun, jenenge Sentiaki sentil. Sedikit menjadi Kowe iki ngopo? gemes karo sampean, gemes ya ampun tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang apa arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dene aku. Bangga tak ayoni. Mas nggawa mantel. Lho. Nggo ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Iya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gila nih. Ya ampun Mas, aja mlayu to Mas, boyo aku dilegani.
Yo mlakune wis ki lho, Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok. Kula. Yo maju mungsuhe Gilani. Mas mikir. Gugu karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong Pagralun? Ayo, kene. Legane ati. Mungsuhe. Cici. Mual wetengku. Ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip. Sasaranku kan om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene ya ampun ya wis kaya urip. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Caker. Caker ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikani ora kasar-kasar ya ampun menyenani wong tuwa ya dicokot benggala, harus sing enom-enom. Nek ngendika aja kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lho iki nggo dolanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae. Gong, Rene tak kandhani le. Ngapa Sip iki. Migat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa ngabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ha, Cah? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padang ya kono. Cah edian ta. Oh, deret-deret kaya ngono kae. Wah, kowe ki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambutnya arep tak beleh kok copot. Gundul. Rasida. Ilang kemauanku. Kok iso? Adekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambutnya copot. Bucak geting tremplong ndase kae. Gilani. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Ana kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun gugar pede. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Ya ampun kireke apik banget Mas. Ngapa? Aku mau tuku kireke kae. Mas kene dite. Pira? Sakarmu lek ngene kuwi. Iya ana dit 200 sanguku. Le pepayon, urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedaya ya Satpol PP. Ya. Yo, kae kirek cilik to? Heeh. Wis manut aku. Kowe arep ngapa, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso ling ngopeni galak tenan iki. Ngandel ora.
Ini gereng iki. Tur iki iso kaya menungsa. Masa? Kowe dituku ana 200 gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Kok ora gelem. Lho. Ditambahi nek njaluk tambah jegok pisan, nek njaluk ora tambah jegok pindho. Njaluk tambah. Ya ampun, ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Wah, yes. Gelem ora? Nek gelem jegok pisan, ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, wis ra ndek apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki penganggon ning ngene iyangku biyen. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Oh. Ya wis ora apa-apa tak ikhlaske. Tambahi ali-ali gelem ora nek gelem jegok pindho nek ora gelem jegok pisan. Wah, jadi wale-wale. Hah? Nek ora gelem jegok pisan, nek gelem jegok pindho. Ora diwale-wale. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Wah, ya wis nyun ngapura ya. Ora sida tak keke iki ngoyak angel banget. Bajigur diapusi kere. Ya ampun, lek golek saben bengi mung diejeli maling. Amok karangan jembelegane atiku gugu. Amok Suramarata Jaya Marata Imbanjen padha. Aku kelangan. Aku dirampok urip-uripan. Petro, Nun. Iki piye iki? Mboten ngerti niku edan kok sajane niku. Kudu gecek mawon mbono lho. Ora kowe iki kelangan apa? Ya ampun, ketegelen. Lek melek saben bengi tangan wedi dirampok kedadan. Aku kelangan das, Pak. Wah, tangan musuh boloto. Lek nancap kene tangan boloto. Mutar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutar kowe Laura. Iki urip ta? Tiwas le tak dongake mesti muring-muring. Ya ampun, Mbah. Tolongin aku, Mbah. Tolong, Mbak. Iya, tak gotong. Ya. Lah bocah kok kaya ngene. Wis waras yo, Ngger. Waras inggih, Mbak. Inggih, heeh. Sesuk bengi cek nyambut gawe waras saya, yang golek pasaran ya waras saya Laura. Aja lara ngendak. Kowe ra iso dienggo golek pasaran ya Sahara, Samirah, Laura, Sukini. Pirang-pirang jeneng kula Mbak. Lah ya, Amuk endi wong Karang Kadempel?